Kunjung pujaranipun Ibu Sutresno mugi keparengahan nampi kaso ing katresnan saking keluarga pujaranipun Pupu Surati wiwah Ibu samiyam saking Malangan. Mugi rahmat saha rezeki kemurahan kabejan kanugrahan ingkang agung punika saged kangge hanyekapi sedaya kebedanipun anggen panjenengan entas pitulus putra putri kinasih panjenengan. Wekdal sautaipun kula sumanggaken panjenenganipun Pupu Bayan Harjanto Cidajaran setunggal kalih ambung rawuhipun. Wekdal sautaipun kula sumanggaken semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh, aji sepuh, sesepuh ingkang satu kinabekten. Panjenenganipun para lenggah, para tamu kakung putri ingkang sangat kehormati. Langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Surati sekalian Ibu dalasan Besan Sutresno saking Malangan Lor Kedungsono Bulu ingkang sangat kehormati. Mboten kata lumpen muda dalasan mudi wonten ing Padukuhan Wonosari Desa Meranggen ingkang kula tresnani saha kula banggaaken. Nyuwun pangapunten kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami mboten nami ngilangi rasa trapsila. Awit kula minangkani atur panyuwun saking panjenenganipun Bapa Sutresno Wijanarto sekalian Ibu ingkang saperlu kinen matur nampi pasrahipun Sekar Cempaka Mulya Sasele nun inggih Sriatmaja pinanganten kakung saha Sarat Sarana jejangkeping punakrami. Murwakani anggen kula matur monggo kita tansah ngunjukaken rasa puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami saengga wonten ing kesempatan punika kula lan panjenengan sami saged silaturahim kembal manunggal kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene atur ingkang angka sepindhah ing mriki lumantar kawula Bapa Sutresno Wijanarto sekalian Ibu ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para pinisepuh, para lenggah, para tamu kakung putri, langkung-langkung keluarga besan Bapa Surati sekalian Ibu. Kanthi mekaten panjenengan kasuwun nyekecakaken anggenipun lelenggahan dumugi paripurnanipun adicara kalenggahan siang punika. Dene atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Sutresno Wijanarto sekalian Ibu lumantar kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Matur nuwun saestu dumateng Bapa Surati sekalian Ibu ingkang sampun boyong Sriatmaja pinanganten kakung. Saha menika anggenipun boyong pinanganten kakung kinantenan Sarat Sarana jejangkeping punakrami sedaya sampun kaaturaken wonten sainggilipun meja. Nyuwun pangapunten boten sah kula sebat setunggal bapa setunggal. Ing mriki lumantar kawula kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun saestu sedaya sarasarana jejangkeping punakrami
katampi Bapa Sutrisno Wijanarta sekalian ibu. Ngaturi wulinga bilih Sri Atmaja pinanganten kakung Bagus Oki Irawan. Kala wau enjing kirang langkung tabuh sanga sampun kaijab kabulaken kalian Sri Atmaja pinanganten putri nuningkih Roro Ayu Deviana Sukma Wijanarta. Alhamdulillahirabbil alamin kanthi pangestu donga saking panjenengan sedaya ijab kabul sampun kalampahan kawilujengan karahayon tebih ing sambikala. Ingkang salajengipun kalenggahan siang punika Sri Atmaja pinanganten kekalih alhamdulillah sampun kapanggihaken kawisuda miturut adat ingkang tasih lumampah wonten ing padukuhan Wonosari mriki. Ingkang salajengipun Bapak Sutrisno Wijanarta sekalian ibu lumantar kawula nyuwun jurung donga pamuji. Mugi-mugi Sri Atmaja pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang tentrem ayem, jodoh ingkang sejati, sejatining jodoh lan mugi-mugi insa mangke enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan sholika. Allahumma amin. Panjenenganipun para pinisepuh, para lenggah, para tamu kakung putri ingkang sangat kula hormati. Lumampahing adicara kalenggahan siang punika tebih sampun karancang saha karacik. Ananging mbok bilih tasih kathah kekirangan samudayanipun. Langkung-langkung anggenipun nampi kerawuhan panjenengan caos papan palenggan dumateng ngarsa panjenengan kirang tata trapsila kirang subasitanipun ing mriki lumantar kawula Bapak Sutrisno Wijanarta sekalian ibu saha sedaya among rawuh nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun mbok bilih muda dalasan mudi wonten ing padukuhan Wonosari mriki anggenipun ngladosaken unjukan daharan wonten ngarsa panjenengan kirang tata trapsila saestu-saestu kula wakil saking muda dalasan mudi namung saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Cekap semanten anggen kula matur kathah kekirangan, kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kados mekaten pangutyas paraning griya ingkang kawijil saking panjenenganipun Bobo Bayan Harjanto kanthi alus sinawung lukitaning tembung manis manugara kebak ing Sukakrungu bewah trapsiling krami panampi pasrah asung pambagya wilujeng mugi tumujing prana lan salajengipun dados nu ing kawuningan wontenipun paharigyan ing rina kalenggan punika kawengku panjenenganipun Bapak Sutrisno Wijanarta dereng dungkap paripurna. Hawujaging punika kunjuk panjenenganipun Ibu Panata Busana utawi Sang Juru Pangus. Wontenipun kacar kucur guna kaya miwah adicara sungkeman kula sumanggaken wonten ing ngarsa panjenengan. Hawujaging punika kunjuk panjenenganipun tembang kenangan. Wekdal punika sumangga kasuwun hanepangaken wontenipun grup panjenengan saking pundi asmanipun punapa sumangga kula sumanggaken wonten ing ngarsanipun para kadang-kadang ingkang tembang kenangan punika. Sumangga
Baik, terima kasih sekali waktu yang diberikan kepada Jaka Suara Entertainment. Tapi sebelumnya saya ucapkan terima kasih sekali. Dan saya juga mengucapkan selamat datang bagi bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu dan semuanya yang sudah ada di sini untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai meskipun di rumah masih banyak sekali kegiatan yang belum terselesaikan. Kami bersama Jaka Suara akan hadir untuk menemani Anda semuanya dengan lagu-lagu cantik tentunya kemasan dari Jaka Suara. Baik, satu buah lagu akan dihadirkan, ada permintaan dari tuan rumah, ada sonata yang indah dihadirkan. Ku ingin duduk di sisimu, ku ingin bernyanyi untukmu. Satu sonata yang paling indah menghantar tidurmu pada cinta kita. Ku ingin manjakan dirimu, ku ingin membelai rambutmu. Satu sentuhan yang paling mesra menghantar tidurmu, mimpi tentang kita. Katakan, katakan kau cinta padaku. Katakan, katakan kau hanya milikku. Kan ku bawa kau ke langit biru, kan ku dendangkan lagu rindu untukmu. Bernyanyi untukmu, satu sonata yang paling indah menghantar hayalmu pada cinta kita. Ku ingin manjakan dirimu, membelai rambutmu. Satu sentuhan yang paling mesra menghantar tidurmu, mimpi tentang kita. Katakan, katakan kau hanya milikku. Katakan, katakan kau cinta padaku. Kan ku bawa kau ke langit biru, kan ku dendangkan lagu rindu untukmu. Juru, juru, juru,
Baik, satu lagu sonata yang indah yang terminta dari tuan rumah untuk dihadirkan. Sudah saya hadirkan, semua berkenan, dan sebelumnya di sini jaga suara saya tidak sendirian bersama rekan-rekan saya yang cantik-cantik di situ. Ternyata baru makan. Baik, dan di sini kami akan sedikit memberikan hiburan ringan dengan lagu-lagu cantik kemasan dari Jaga Suara Entertainment. Satu buah lagu dihadirkan kembali, ada Engkaulah mutiaraku, tempat curahan kasih sayangku. Engkau mahligai cintaku, tempat pengharapan yang terakhir. Dalam hatiku berdoa selalu, semoga kekal abadi. Namun cintaku milikmu jua, sehidup semati kita. Engkaulah mutiaraku, tempat pengharapan yang terakhir. Engkaulah mutiaraku, tempat pengharap kasih sayangku. Engkau mahligai jiwaku, tempat pengharapan yang terakhir. Dalam hatiku berdoa selalu, semoga kekal abadi. Namun cintaku milikmu jua, sehidup semati kita. Engkaulah mutiaraku, tempat pengharapan yang terakhir. Tempat pengharapan yang terakhir.
Sagung Bratama Agung Hamil Putri. Mugi kepareng Allah lajengaken hati cerembing salajengipun. Kunjung kula